Assalamualaikum, jumpa lagi iki ambek channel saiki sak dunia. Oke guys, saiki aku arep masak mie goreng. Iki mie gorengnya rasa ayam geprek. Iki dari Indomie. Iki bacane apa iki? Hype habis. Hype apa hype? Bola sing penting warak-warak. Oh iya, saiki aku arep masak mie iki nganggo Magicom. Iki sapa ora? Ayo kita coba wae yo. Nek iso syukur, nek ora yo coba meneh. Oke. Lah iki isi dari Indomie, hype abis mie goreng rasa ayam geprek. Iki ana bungkuse, iki ora dimasak yo. Lah iki mine, mine yo padha wae kaya mie sing biasane yo. Lalu iki ana kodi. Oh, iki bawang iki. Bawang. Lalu iki seasoning yo, oh, bumbu. Iki bumbu Indomie ne. Lan iki minyake. Oh, wis iki mantep iki. Yo. Iki wis lengkap kabeh, kita masak yo. Kanggo Magicom, oke. Okay. Wah, iki mine kita cemplungi wae yo ning airnya. Iki wis tak kasih banyu niki. Banyune sak cukupe. Nah, iki mine kita cemplungi. Cemplung. Lah, wis ngambang to. Yo wis iki dimasak se kurang lebih ne 3 menit. Yo kita tutup se yo. Nah, iki mergo ora ono 3 menit to. Yo wis iki di setting 1 jam 10 menit, tapi nek wis 3 menit kita stop, oke. Okay? Iki wis to. Lalu kita iki dipencet iki stare. Jadi wis cooking, kita tunggu 3 menit lagi yo. Oke. Okay. Lah iki wis 3 menit urung mateng. Yo wis kita masak meneh yo, kurang lebih ini 10 menit wae yo. Kita iki masak pakai Magicom iki luwe suwe iki. Yo wis yo. Lah iki wis 10 menit iki wis mulai lembek. Yo wis iki dimasak meneh yo. 10 menit meneh. Oke. Okay. Wah, iki wis kemebul rek. Coba kita lihat sik. Sorry. Jadi buram iki. Oh, iki wis kita iki wis yo. Mantap. Yo iki tak angkat sik yo. Nah, iki bine wajah iki. Ya aku harap kasih bumbu-bumbu nese yo. Kita bumbu-bumbu nese potong-potong tak tuang sik yo. Nah niki bumbune wis tak tuang iki. Yo diaduk sik, diaduk. Manis guys. Diaduk sik rata. Mantap guys, sik tak aduk sik yo. Nanti wis kita coba bareng-bareng. Iki pedes apa ora yo. Oke. Okay. Lah iki guys udah jadi iki Indomie ini, Indomie mie goreng ayam geprekne wis jadi. Yuk kita cobain sih yo, icip-icip sih. Sebelum icip-icip iki kita doa sih yo. Bismillahirrahmanirrahim, amin. Oke. Nah, mie ini iki meletrek-meletrek guys. Kita coba yo. Mantap guys. Enak eh. Pol. Ora pedes sih. Tapi ki mantap guys. Nek iso mie ki iso dimakan iki ora pedes kok. Mantap guys. Enak tenan guys. Oke. Sekian masak mie goreng ayam geprek. Iki mie goreng dari Indomie hype abis nganggo Magicom guys. Oke, okay. See you di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.